Ayang Beb. Kangen. Oh. Wong tua, pindi wong enak-enak ae. Lah apik ondok. Pantes latar betah. Oh, wong tua, lek ngomong aku. Kok ora we? Permisi. Kula nuwun. Ono ora ya Dini? Ora yo enek to, Pak. Masa wong wedok yang ngene kuyuran. Dek Dini. Ayang Beb. Dini koyo ora enek, Pak. Masa ora ono ya Dek Dini Mel. Nang ndi ya? Masa Dek Dini ra ono ya Mel? Ya wis, Pak, sesuk ae, Pak, digoleki meneh. Ya sabar to Mel. Masa nang ndi ya ini? Ditunggu sik ya Mel. Menawa Dek Dini lagi ngopo? Wis, Pak, ayo mulai. Dini paling gak gelem nemoni sampean. Ayang Beb. Ayang Beb. Ayang Beb. Kangen. Oh. Kok koyo tahanan cilik-cilik to? Iya, Kang. Wis do ketemu to? Kono dagangan wong loro. Tin, sepurane ya lek aku ndek salah. Iya, mal ndak apa-apa. Aku ya sepurane, aku duwe salah karo awakmu. Ya wis kono dagangan wong loro, aku tak ngenteni ning jaba wae. Suwun ya Mel. Kene kan, nunggu kene. Aku lo kangen karo awakmu Beb. Kang, aku sepurane ya. Aku wis kasar karo awakmu. Wingi aku kadung emosi, Kang. Soalnya aku ngeman latar. Kuwi adekku sitok-sitoke. Iya, aku sing salah. Dadi ngene lho yang Beb. Wes Kang, aku wis ngerti kabeh. Latar wis cerita. Latar karo Dela iki ancene wis ana hubungan. Cuma latar karo Dela iki padha ndelekno. Lah ngopo? Hubungan wong loro kuwi terlalu ruwet. Lah kok wis ngerti. Dela kuwi ternyata duduk wong biasa. Lah biasa piye to? Ngene lho Kang. Awale wong loro kae kenalan iku wis salah. Sing latare reko-reko dadi koperasi lah. Sing delane malah reko-reko bakulan kopi. Kok aku bingung to. Dela iki Kang asline wong duwe Kang. Tapi mergo pengen nyedhek latar makane reko-reko dagangan kopi. Latar yang ngono dibelani iki sampai apa pura-pura dadi koperasi terus mari ngono dajal dadi anune nganter paket lah. Iko cuma opo pengen nyedhek Dela. Oh alah. Padha gengsi ini to. Lah saiki latar nang ndi? Latar wis budal nang luar. Lah kok ngono? Ya menawa nang luar iso ngelanjutno hubungane. Lah nek padha senenge, lah ngopo ora ngalah salah sijine?
abot Kang. Sing dhuwur sing ngatur. Lah ya kuwi. Nek langite beda ngopo kok ditemokno? Terus no kuwi rek ngal bates Kang. Sing dhuwur ae sing batesi. Lah terus piye? Latar mek pesen Kang nitip Dela. Lah terus piye maneh? Sing penting aku karo kowe aja oke kan? Ayang Beb. Alah, germek terima dadi obat nyamuk. Piye, Pak? Awakmu pirang-pirang dino kok ora ketok nang ndi? Alah iki muter-muter golek gawean. Isin Jong, mosok nganggur terus. Lah oleh apa ora? Urung Jong, golek gawean saiki lho angel. Repot Sup, awakmu nek golek gawean terlalu milih-milih. Ya ora ngono, pengenku ki kerjane santai, gajine gede. Wong kok ora nyadar. Mbok yo ngilingi. Awak dhewe iki pantese iku kerja kasaran. Sekolah ora, anake wong sugih ora. Wong kok ora rupa blas. Kuwe iku lho Jong, nasib ora ono sing ngerti. Sopo ngerti, aku jodone Dela. Dela maneh. Kan enak. Dela wis duwe usaha. Aku garing ngancani dodolan, gak usah repot-repot golek gawean. Mimpimu aja keduwuran Sup, pengen oleh Dela. Sopo ngerti, Dela kepincut dengan kegandenganku. Kan raro. Ngawur ae. Dela kuwi nggone latar, ora usah diganggu. Oh, tidak bisa. Selama janur kuning belum melengkung, Dela itu masih aset negara. Boleh diperebutkan. Tak karepmu Sup. Oh iya Sup. Mbok ya sekali-kali gantian aku jadi kancane. Kancane apa? Piye ya ngomongnya? Aku iki aslinya seneng Yuli. Yuli. Lah apa awakmu guyu-guyu? Yo gak apa-apa. Yo heran ae, awakmu kok iso seneng cah wedok. Apa to, Cuk? Aku iki isih normal. Yo gak ngono, Jong. Aku isin mbok goleki mendino. Malah dikira awak dhewe wong pacaran. Asu. Jong. Kayak Yuli. Cuk. Ngalih, Cuk. Lah ngopo? Jare kon ngancani. Nek saiki ora. Oh, asui. Wong kok ora blas. Wah, masuk iki. Awakmu kok ndi, Yul? Arep nang warung golek jajan. Ya wis, saya tak kancani. Ya. Yul. Aku padamu. Jong, matamu iki. Cuk, jarene normal. Berarti ngono Mbak ceritane. Ya wes, kok ngono. Sing penting awakmu sabar. Awakmu biasa ae, gak usah aneh-aneh. Jogo ati, jogo rempelo. Piye iki Mbak karo Adi kok padha gendeng? Ya gendenge mergo kue. Ya wes, lek ngono aku tak pamit sik ya. Kang Dadon biasanya medang rene kan? Biasanya dilungkas teko. Ya wes, ndak penak aku engko wedi ketemu. Ya wis hati-hati Mbak. Iya.
Latar. Tiba-tiba perjuanganmu koyo ngene gawe aku. Dela kok sangare ngono ya. Ora kok biasane. Apa mergo ditinggal latar ya? Yo paling mergo latar wae dilamaca ayu. Lho. Lah kok wis ana? Ngapa? Kudu tak siram maneh. Aja ta. Pis. Wong tuwa ngendi wong enak-enak ae. Lah apik ondok. Pantes latar betah. Oh, wong tuwa Wah, sekodel. Jane ono apa to? cerewet. Agak kayak ngomong aku. Bapak kok dawe. Sik to, sabar jane ono apa iki? Kok edian ngene, Kang? Wah, men. Odar apa ora? Wes men, gak kuat aku nek ngene iki. Ayo Kang, balik. Modar men carane ngene iki.